koma guru kongso omong tetep kaya putu para griting turangga hesti akata ingkang dwaja lelayu sepi Ndara Anoman ya Pedro waduh Ndara Senggono ya Bagong jenengan dugi mriki peteng jal sampeyan aku diutus dening ramamu ki Semar Gondormaya supaya jampang iku utawa mamanuki marang lakuning bentuk garing kang sato Bagong lumarak mring negara Wastina yen ana sambi kalane isih ana alangane Anoman ing minangka dadyasana ngayomi marang keselamataning Petro matur nuwun nggih Gus dina samane Petro badhe dipun jahi dening wadyabala segelar sepapan lan umbahe nganti kaya jati ngarang nika kae sapa Petro wadyabalanipun jati sampurna pendhita anyar sing jahe ngetokke piwulang-piwulang sing sesat mosok Semar arep dipateni kula anake lanang mboten nrimake lek mung pendhitane ijen padha ijen Petro wanining mriku kancane akeh Gus ya aja kuwatir perkara wadyabala sing tak sawang saka kene pati ngurdu kae mangko aku sing nyingkirke aku sing ora marek barisan sampun ngantos slendro raosipun geten dinten samangke mangsa bodho ya wadyabalane tak singkirke nenek nganti penemban Begawan Songo jati sampurna sing maju kowe sing nandi nggih man singkirke wadyabalane mengke pendhitane sing kaya iku lho ya situ ya Bang maju Andhet gayung kekono nggih nggih risang Rama daya mati Mosote kok jane ono yaksa kumbang mamane lampu Wah, anti lampu iki. Kira kita blas iki. Ini si Dek iki iki. Ya, langsung. Kita untuk ke Banyuwangi juga toh? Jalan ke Banyuwangi juga? Iya, langsung ki. Langsung ke Banyuwangi. Samaan kamu. Ya, baik aku, baik Jok. Langsung ke Banyuwangi malam hari ini. Ayo lah yuk.